yuk masih panjang dan malam sih tangga nih burung anak sini. Anak sini burung tak kayak ini. Panen waloh yo. Bang, aku disuting. Bang kayak dulure ngekai tangga nih. Isane bagi-bagi waloh yo guys, gak apa-apa ya guys ya. Masih aku tak suting lah, aku tak nganu sih, tak kelam, ya. Tak kelamben. Lamben aku. Buat ada ya po. Walau buat ada ya po. Kuat pola aku nak lemes senyum ini sepeda aku loh, kayak ngan kan dulu sepeda sepeda tuntun. Ini malah abot. Cek nuntun sepeda, cek apa? Iya iso nggawa. Ora iso. Walahe badhe apa? Sak. Iya. Ya abot iki yo. 3 kilo, 2 kilo, 2 kilo, 10 kilo. Napa sing ngrung pokeki ya penan iki? Iki Bayu. Bayu. Main di. Merah nyablang latang kono. Iki sing kene sak sing jajak. Ala kok ado menyabang latan. Iki ben iki engko mbak Yun. Kenapa iki kok tak ana di kesia to? Wis sampun kok. Karek kowe kok. Kok thank you ya aku. Enggak. Oke dewe. Ketok. Wala lah. Gamblang ya wong. Tato no irmune kok diwarai ponane kok. Delok sing aki lho ya pemirsa ya guys ya delok sing aki. Engko aku ben gajian lagi ya. Aku pengen nagih utang lek guang. Aku lho dijanjeni pitukono. Ali-ali tadi tukono. Ora hobi ali-ali, Bro. Bine wedhus, Bro. Utang pe utang ambek aku. Sampe ni ya, tak tukono ni, tak tukono emas ni ya. Emas guang. Ini ki aku yo koyo wong njaluk eh. Metu ndi? Wong ngene. Nek sak iki barang. Sing digodhokno. Oke, piro-piro. Sing tak njupuk nyeleh ngono. Wis sampun. Terus kuwi sapa? Nyeleh sina. Marai si tae rong tuwek guys, iki mang dipilai sing tuwek tok. Sampeyan F sing tuwek nganu ya di ndemno guys. Kula badhe nyuwun, Bu. Ya. Nyuwun dhuwit, Bu. Thanks. Oke, ana sapa wong e ra ning omah kok e. Wong e gak ning omah kok. Ya wong e renek lho nggone Mbah Lasinah. Engko kulo iku sing krucitan kuwi sing panenan anu gawe digawedi urung tak undohi. Wis enom nanging. Iya. Kamu mau mi? Mau roti? Siapa, Mbah? Roti iki. Wala-wala. Mau. Main duwe. Iya. Lek kon dile. Anggur yo omah. Kon dile guang ngono lho. Wala. Mau sawe lek guang kono iki mbuh ten glimbung ra tahu. Anggur yo omah jagatan kok. Lho Mbak Lasina jenenge rong kok kei. Kula nuwun. Kula nuwun. Kula nuwun. Nenek era rezeki ini. Mbah. Mana Rena? Mau Mbah. Petuan Mbah. Lo. Aku duwe roti. Apa? Waloh, kalau panen waloh guri omah ya lo, Mek. Kok iki? Apa iya? Ya
lagi. Halo. Wah. Temboyak ngono ya. Mila. Mari anu yo tiga-tiga cilik-cilik ning nggo ngri omah. Endi aku? Arek kowe kok nangis winu waloe. Apa ruwet ya, Mam? Malah senang-senang. Bantu papa. Tapi mano itu sudah lari. Ya wes ya. Wis nganane entuk apa pas nganu arek. Aku anu ning cek tak sini. Lah aku arah berat ora di perut ora entuk perut. Kecil peci kok. Kecil peci kok, guys. Sebodoh tak menawa ngono, tak menawa berbagine sebodoh, tak menawa lho wong kono. Kowe ya wong sugih mentolong wae. Iya. Iya. Metu ndi? Gak panas ya kok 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 kei. Ono lewat ngarep. Waloh panen waloh iki lho lah wong waloh dipangan dhewe ya rantek ya dipangan dhewe ya lah ora ngentekno wong sak pirang-pirang waloh rong wit tak payuh piyuh-piyuh walohe inuke madya tok gawri ya gotok mamah woi ala dadi dadi ndum-ndumna wong kena wis kok sah. Ai Mbah. Lah iki Mbah Wek ya enak noe. Berkah barokah. Masih besok. Sapa? Berkah barokah. Ya tuan umur, pulak baca pada nyuwun. Ya, dah milah kono. Satu ya. Winu kau walai. Reme di syuting sih nak. Syuting halu. Walai. Satu ruwun. Wah, lah apa? Kuati piye sesuk? Promosi kuati yo. Kuati. Godril, Mbah. Godril sih jenenge. Jenenge Godril. Kuati. Nek kawin Godril jenenge. Lho kok malah Godril iki? Aku duwe kok gak apa. Walah gurih macet yo kuwi tenan. Nganten wek ndang mek sitok. Satu. Nah, pas. Lima tandum-tumno wong mubeng. Pas iki lho, Mbah. Iya, nggih yo, Mbah. Mulih mak. Ngati mantune rembyo. Mana wae ngati wae. Walalah yo merenges awe ya. Pakane besok mati ka dia iki. Sopo? Tunggale babang karo keluarga kecil ya kecil ya. Ya, keluarga kecil teman orang tua. Keluarga besar ya besar. Kumpul bro-bro. Omah sing guri. Nah, yo. Apa nepan? Piye dia ape nguri? Nepan. Alah sop. Apa nguri? Nepan. Ndik. Mindek itu namanya Godril. Godril Nagasari. Nek kene anu lho kok gak ora lomba. Mindek apa ning kene? Emang gak ora lomba ngono ya. Ning gonku mungguri. Ngono ning gone. Yo, gak iki lho mang anu kok RT. Aku mang RT nama Yu. Gone men dan kita tuh cuma tak. Desa. Apa dodol? Wah, ya ki oleh kok ya. Aku mang itu. Ate niki. Saweran 40.000 itu apa mang? Semoga ya itu terci-terci anu ngepruk-ngepruk lah lah. Mau aku nyimak ngepruk banyu. Ngucal banyu itu lah. Ayo kayak gini kaya. Iya, kok banteng-banteng ini. Terima kasih. Terima kasih, Mbak. Oke. Paris Gerwaras. Paris Gerwaras. Paris Panjang Murah. Rezeki lancar. Nah, ning guru omah pirang-pirang iki. Kira nang duwe.
Dhuwene welor apa-apa. Kowe tak ratani tanggaku kanan kiri kono mangan tak kok. Kowe nek itu ke pasar ya aku mesti. Heh, aku ora tanggam kudu ae wong tinggal wis ger. Kang ger. Ayo. Ayo wis ya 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 makasih. Yuk, Cek. Ya wis. Ya. Wis aku tak mangan apa kok sapa. Duit hai satu omae. Oh, pakai sing dingan. Anu sing lha wong Bayum iki keluargane pira nek kudu men. Ya mampu. Sepedae tak gendekno. Mbok sepeda. Lah piye ape ngono mlaku. Ayo. Ayo aku mau tak goleki. Ayo. Mak dhewe ning mak dhewe ning wit teh ning nggone omah. Alah ya ora ora sida. Telat. Kok jenengmu ya petak nang sak dhuwur ora. Yo kon mak. Kon mak wong. Ngono. Kayak iko sikatan opo kok anjane yo wegah kuwi. Lek kancamu ku merongos, lek merongos sikatan. Shooting tatan. Wes ayo ngetar nang gone Mbah Yu iki. Ayo. Wis pirang menit? Halo lah, lagi piro? Walo. Lah ayo eh, mek dhewe kono lho ning nguri. Ayo, mek. Heh? Mek ning nguri omah. Konjangan menit godhoke winu kok tuwi kok waloe kok. Kandur dhewe. Nah. Ayo guys, ndak mek dhewe kalau dipilih nom bose karo pleno sing tuwek. Wedhus kan. Ya kak ketok. Lah rungkut tuh. Wah, apa dijangan dhek kok? Jangan apa digotok sih ya? Adus ya. Digotok apa dijang? Digotok sing tuwek. Lah sikil lah kok. Ku gak apa-apa. Ya, gak apa-apa iki nang wong kedua kok. Oh, tuwek ya kuwi. Makasih ya. Oh iya. Tuwek ora nih kuwi. Iki gak apa-apa. Iki dijangan iki. Udah. Yo, mau godok yo kena, tapi yo rumegi. Iki lagi baru-baru Mas iki. Duh, iki benes. Iya, iki anyarane. Gempi karo godokan kuwi. Gempi karo godoke ngincipi ndang, ngincipi. Tenan, ayo. Ayo ngincipi. Ngomong ngicipi kalau gowo godokane gowo ndang alah ora semangan lho ndang gak apa-apa singgo gak apa-apa oh nah gowo mping kuwi seri ngicipi ya ngicipi sih gowo kabeh kok aduh ini kasih temanku ngaret guys. Empi yuk seri ya minum kah ya ya roti roti lu cah saya kan jawa seri kan roti lah film ya kayak kerasa kan udah dulu kayak tiga jawa iki iki kerasa kayak gitu. Iki rezeki tambah. Lha iki anyar kok.
Gempi sih. Gempi nu kok yo, aku mang bar mang. Iki lho, tek iki yo gempi sih iki sih. Ulah iki kok jangan nganu, jangan lodeh. Wah lah lah. Aku ning ngemul ya di kae wong, macaku di kae wong. Kang sangat bendung dikai bawean. Bawean apa sih? Bendung kae bawean, kae cak kae wong. Ya saya kono apa endang ngetari nggo Mbah Jumo. Daging gane sapa nek guys. Eh. Mbah Jum iki apa am ge? Makku guys. Mak gak kok gitu ya. Sanu. Dadalah ya apa? Tak kasih roti digodhog dhewe. Mbah. Aku iki bingung. Bingung aku sapa? Ini mau Mbak, jangan pernah milih hai. Kowe ning ndi? Iki lak nang mate dhewe. Wis. Kok nang sawah sih? Nang omah. Wis karo jondo waloh terus ngene. Mata digodhog ngiritan. Ngiritan? Heeh. Lho Mbak jondo waloh Mbak iki. Iki mang. Dindum-dum no kanan kiri ini kelombah ini ngomah ini ya kak pengen jadi kabeh gurita nomah ya mbak walalala woy kira tatanan gimana aku mubeng tandum-dum no kono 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 guri omah ayo itu anu dan dai. Heeh. Wis sok kok antuk no. Wis alah ana. Mbon Mbah, tak wangsulin. Nggih, Mas. Terima kasih ya, Mbak. Sehat terus. Enggak sampun kok iki mamah. Lha mau we, ya wong kawak isek nganu umur iku enak sampai 100 lho. Barengan emak bareng ya mbak sepeda tak pijet wis bar urung nang omah Mbak, Mbak, jangan malah. Ya usah. Sok neh, sok neh. Sok sok anu sing guri. Oh iya, padha nek ngono. Sok kloter kedua. Iya, kloter ketiga. Iya. Sok kloter ketiga jangan malah ya. Oke. Gak kono kok sawah kok mbah. Gagah ra umbe. Oh ala guys, aku bukan begagah. Iya wis, gaya begagah. Mbak bener nih bini. Ya, oke oke oke. Ya aku nek make pene iki ndi raiku yo ora enak iki piye. Alah. Rupaku kaya apa iki? Madhep rene. Eh, lek gelang. Lek, aku nunut, Lek. Aku pe budal sekolah kari, Lek. Yo, terno yo, Lek. Eh mau kari tanduk. Apa guys? Aduh. Wajahnya ontar ngene iki guys iki kae. Sakjane sik sekolah lek guang wis mergawe, dodol. Lho njo nang pasar tak gonceki. Terno alek. Aku ngono. Ya. Oh digolek ya ora nek ngono kok. Halo, sampeyan ning guri kono desan. Nek nani aku njaluk waloh. Ndang. Yo. Sing tuwek. Sing tuwek. Enak setengah tua. Basiran yang jaluk. Basiran jaluk. Rene dhewe kok yo. Yo rene dhewe aja gelem enggak. Rene aja gelem. Kucingnya api. Api aja.
sing anteng iki lho ngono entenge. Entarangan yo. Iki kucingnya api. Sing kula ning dhuwur anu kula tuwek. Ayo. Tak kira yo ora si gelem mang. Mek dhewe ta? Lah piye? Aku lho wis di wis di. Wis di pertengno. Wah, kayak gugum pi kok. Lah sakit e. Dadi koso ngene ngono. Opo ku mau ra ngono. Ngono tandurane lek kuwang kiyong ya waloh, dadine berbagi karo tangga-tanggane ya waloh. Dipangan dhewe alah mutah ya. Iki seroto kabeh tanggaku iki tandum iki kloter kedua iki. Sing klot. Iki engko iki kloter. Aku syuting, Mas. Aku syuting ambek iki. Kenapa? Ini ngono iki ponakanku, guys, mbok merengos-merengosno. Iki ponakanku, anake kakangku. Iki kudu napake ya. Iki kloter kedua, sopen kloter kedua. Wong merengos ya, Jer. Ayune kok ngene merengos, Cak. Makasih lho lek nani. Oke, nggih, nggih, nggih. Ora kene ngono. Oh, ngono ta. Ya wis, wis. Kan juga dewe disoteng tapi ngono. Ditutup. Ya pokoke wis ngene iki pokoke guyonane nemuna yo ngene iki. Wis matur suwun nggih. Pun bagi-bagi waloh isane bagi-bagi waloh. Berkah barokah waloh. Sekian dulu, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun.